para kawula Sentana lan Narapraja. Paring dawuh. Rehne wis ana tengara ingkang sinuwun bakal cedhak. Mula padha sumadya tata-tata. Sendika. Rawuh! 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 Lenggahipun kang prayogi menapa makiraharja katya paran paiso wani nayaka lan prasantana Keparang matur ing ngarsa ngaturaken sembah kunjung wonten ing dapo Siwa Mandaraka Iya piye? Nggih. sampun ketingal satata anggenipun sami sowan. Iya. Kejawi saking menika rening jingandika klebet sesuping paran wonten ing negari Mataram. Keparen kula badhe nyuwun priksa kados pundi swasana tatentrem ing para kawula Narapraja saklaminipun kula jumeneng ngasta bawat pengadilan ngrenggani baluwerti wonten ing Praja Mataram. Iya. Ger Jebeng Sutawijaya. Telinji. Wanter dawuh timbalanmu. Kabeh para kawula Nayaka lan Narapraja padha nindakake jejibahan kinantenan andarbeni sarta anggondeli. Dadi Surawigah wigit padha nindakake jejibahan kanthi tumata lan tliti. Kabeh wis bakal ora ngujiwani gayeng tur gandem, nggih. Ngaturaken sewu gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Tetela para kawula Narapraja sareng-sareng matsinamadan murih tata raharjaning negari. Iya. Kejawi saking menika panjenengan sampun lajeng negakaken anggenipun tansah ngampi-ngampingi dhateng jumeneng kula ing Mataram. Iya. Selagine pun isih kecunggah. Pun sumadya bakal ngudari reruwet rentenging Kraton Mataram, nggih. Sawetawis dipun prayogakaken langkung rumiyin, kula badhe murba dhateng swanipun kadang kula Dimas Wasis Jayakusuma menapa dene Narapraja sanesipun. Iya. Dimas Wasis Jayakusuma. Nuwun paring dawuh Kamas Panembahan Senopati. Padha basuki swanira ning ngarsaning Sun Dimas. Awit berkah pangestunipun Kamas Panembahan widodho swan kula
bekti kula kunjuk Kamas Panembahan. Ingsun tampa Dimas. Ora luwih puja pangastawan ingsun mara age tampanana. Nggih, sanget anggen kula mundi. Mugia handadosna jaya kasantosan ugi kayuanan Kamas. Iya. Alap-alap Iki nuwun katimbalan dawuh. becik suwanira ning ngarsan ingsun. Pikantuk berkah pangestu dalem sowan kula manggi rahayu. Boten kasupen atur kesembah pangabekti mugi kunjuk. Wis ingsun tampa astuti ingsun mara age tampanana. Sangat anggen kula mundi. Loh, kok banjur legek? Ger, para kawula Nayaka lan Narapraja sampun sami seba nengga dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun Panembahan Senopati. Lah kok malah kabeh do diungkurake? Mongko Ratu Siniwaka iku minangka dadi pandhom kiblating kawula. Nek mung kendel kaya ngono njur kepiye? Mongko Ger ana tetembungan ulat kang sumeh iku agawe senenging wong akeh. Yen sliramu mung tansah kendel mung kaya tugu kaya watu njur bakal kapan kerampungane apa pun woluput. Yen pun woluput pidana apa sing atok maringake Punwa Sumadya. Bebasan dadi ndek pangamun-amun sauger iku dadi mulya lan kuncaraning asmamu, Ger. Wamandaraga. Ya piye? Sampun lajeng klentuing penampi. Estunipun dadi perkawis menika ingkang badhe kula suwunaken pirsa wonten ngersanipun Wamandaraga. Nanging kagubeling raos manah kula ingkang sampun pinten-pinten dinten kula ngraosaken bilih jumeneng kula wonten ing Mataram kados badhe wonten ingkang ndedongkel kawibawan kula Wajura. Ngono to. Kamangka Wajura mesti kemutan. Saksedanipun Bapak Dalem Hadiwijaya nalika semanten. Iya. Sedyaning manah kula kepengin nyawijeken para bupati ing Brangwetan lan Brangkileng. Iya. Nanging kasunyatanipun Wajura. Peranganing para bupati ingkang manggen wonten ing tlatah Jawi Wetan sampun sawetawis wekdal mboten nate nepi wajib. Menapa menika mboten kenging dipun wastani? Perkara kuwi. Gegempil kawibawan Iya. Senopati Ngalaga. Aku pitados percaya banget marang kabeh ngendikamu. Para dipati ora padha sowan. Iki mbok menawa ana karepotan ingkang ora iso ditinggalake lak ngono. Nanging ya iso uga pancen kabeh para kadang dipati Brangwetan, Brangkulon leh ora sowan mergo pancen wis disengaja ya bisa. Dadi Punten dalem sewu Kamas Panembahan Senopati. Dimas Wasis Jayakusuma. Kadang ingsun kang cinaket ing ratu. Sliramu arep matur apa, Dimas? Saderengipun menawi wonten atur kula ingkang kirang meranani wonten ngarsanipun Kamas Panembahan, kula tansah nyadong sedaya wilasih dalem. Iya. Bab Coba boten matur. sowanipun para adipati Brangwetan ingkang sawetawis tripaswanan menika. Ingkang kula kuwatosi, mbok bilih pancen sampun dipun sengaja badhe merengkang merong kampus jingga dhateng Mataram
Bundan datan waji. Wamandaraga. Ya pinggir. Menawi saestu aturipun kadang kula Dimas Wasis menika leres. Sampun wong. Senopati Ngaloga Mataram badhe netepi darmaning satriya. Para bupating Brangwetan kenging kula upamakaken glagah ingkang rerayungan. Menawi boten dipun besmi mesti badhe ngombro-ombro. Mengko dhisik. Sebab para kadang dipati gurung cetha perkarane. Iki dheweke pancen wis niat balela utawa durung, Nger? Wajuru, Iya. slak boten sranta rasing manah kula. Aku ora maido. Nanging prayoga kowe utusan supaya nak yenake. Sak tenane kepriye to kok padha ora sowan. Kaluhuran sedaya atur pangandikanipun Siwajuru. Jayakusuma, Paring dawuh. ingsun mundhut darma bektinira marang Praja Mataram. Dina iki uga sira ingsun utus lumarep ana ing Kadipaten Medion. Nyuwun priksa marang Rama Panembahan Mas, apa sababe para kadang bupating Brawetan nganti kalenggan iki ora suwan ing Mataram. Lho niki Ning ngono, sedaya pangandikan dalem anggone matur kudu sing ati-ati. kula kaparenga medal pasiran kula tambahi pangandikan. Alap-alap cawisna perjurit segelar sepapan. Tut wuri marang tindake kadang ingsun Dimas Wasis Jayakusuma. Nggih, estoken dawuh. Wajuru, Nggih. kula kinten pisuwanan agung sampun cekap. Mangsa borong bidoling bodholing pisuwanan. Nggih. Cok. Ingkang sinuwun Wuspurna anggone paring pangandika. Mula kabeh dikeparengake padha lengser saking paswanan. Nggih, Gustika. Malih pakai. Alap-alap Nggih, wonten dawuh Kanjeng Adipati. aku kepengin nyumurupi apa sing dadi ati-atimu mungging kraton ing Mataram. Ampun kuwatos Kanjeng Adipati. Kula sampun nyametaken perjurit sak bergodo kangge nderekaken Kanjeng Adipati wonten ing Brangwetan. Bagus. Nanging jejibane duta saka Mataram ki ora enteng. Merga aku ki tansah wasumelang. Yen pancen para adipati ning Brangwetan ki pancen wis siaga bakal merengkang dawuhing Mataram. Ampun kuwatos. Sang prajurit saking kraton menika sampun cukat trampil saha trengginas anggenipun urah kanuragan Kanjeng. Saka kersaku aku arep jemujug ning Kadipaten Medion. Merga aku ngerti yen tetungguling para adipati Brangwetan sing ora sowan ning Mataram iki tetunggule paman
Rangga Jumena ing Madiun. Inggih leres menika. Abot nggone aku arep matur sing kudune lilih penggalihe paman Rangga Jumena ing Madiun. Sedaya menika kula sumanggaaken dhateng Kanjeng Nanging Adipati. aku percaya karo sliramu nggone nata prajurit sak mangsa-mangsa ana derdaing perkara kowe tansah siaga. Nggih, sampun dados kewajiban kula Kanjeng. Mula kang saka iku pumpung isih esuk ayo lumarapa ning Madiun. Monggo kula dherekaken Kanjeng Adipati. Setya Praja Inggih, kula Panembahan. padha raharja. Sowanmu ana ing pendhapa kadipaten iki. Inggih, nampi pangestunipun Rama Panembahan, Mas. Suwan kula widodo. Boten supi kula ngaturaken sungkeming pangabekti Rama Panembahan, Mas. Ya, ya. Tak tampa banget panaremaku. Mung puja hastawaku wae tumrapa nyang sliramu. Inggih, Sawetara ndak parengake lungguh Kang Prayoga. inggih ngestokaken dawuh. Nyai, Paring dawuh pangandika Kang Mas. Sukamarwata jroning ati saben-saben pun Kakang nganakake parepatan ning sliramu tansah anjajari ana ing pendhapa kadipaten iki. Inji saderengipun kula matur, kula ngaturaken sungkeme pangabekti mugi konjuk Kang Mas. Ya, ya. Banget panarimaku. Mung hastutiku wae tampanon. Inji sanget anggen kula mundi Kang Mas. Kejaba saka iku reh ning pancen sliramu kang caket marang putramu Nini Retno Dumilah. Mula aja kendhat nggoning paring panggula wentrah senadyan wis ngancik dewasa. Inji sedaya pangandikanipun Kang Mas menika kula sampun matur dhateng Retno Dumilah. Menika mimpin sedaya para wanita mboten badhe lirwa Kang Mas. Mula pancen ala becik putra kuwi mung gumantung marang panggula wentahing wong tuwa. Nah, wong tuwa duweni kewajiban mulang muruk supaya dadi bocah kang guna tumraping kulawarga munggahing nusa lan bangsa. Inji.
Sedaya ngendikanipun Kang Mas menika kula estokaken Kang. Sawetara ndak parengake lungguh Kang Prayu. Inji ngestoken. Setya Praja Nuwun kula Rama Penemban Mas. sakwise padha winantu becik ing parpatan iki mula pancen ana wigati. Injih. Lajeng wonten wigatos menapa dene pisuwanan menika beneh kalian padat lan sabenipun Rama Penemban Mas. Ngene Setya Praja. Injih. Mula kersaku kabeh para nayakaning praja mudhuning yang kawula cilik supaya ndak kersakake gumolong gili. Merga kersaku bakal merdikakake Kadipaten Medion ingkang tegese uwal saka peperintahaning Mataram. Punten dalem sewu Rama Penemban. Ya, piye? Menapa angkah panjenengan menika sampun dipun penggalih kanthi lebet. Anggenipun badhe merdika kiambak wontenipun Kadipaten Medion, ateges badhe uwal saking panguwasanipun negari Mataram. Jer menika ngaten Rama Penemban Mas. Sinaosa Kadipaten Medion menika dipun sengkuyung dening para kadang adipati ing Brangwetan. Nanging Mataram ugi mboten kawon alitipun Rama Penemban Mas. Setya Praja. Injih kula Rama Penemban Mas. Yen ndak rasakake seliramu ngina. Ngina marang kekuatan ing Medion ngono to? Punten dalem sewu, lepat nyuwun sing pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe ngina dumateng kegiatanipun ing Kadipaten Medion ingkang sampun dipun sengkuyung dening para kadang adipati. Namung ngemuti bilih panguwaos wonten ing tanah Jawi menika wonten astanipun Penemban Senopati. Oh. Dadi wewenang mau tumiba ana Panembahan Senopati ngono. Kowe tumrap sliramu. Injih. Coba aku mundhut pirsa, Injih. Danang Sutawijaya ya Panembahan Senopati. Kuwi turuning sapa lan anake sapa? Menawi boten klentu menika putranipun Ki Ageng Pemanahan. Traing Sudra. Injih. Sliramu mesti mangerti. Sapa sak temening Rangga Jumena? Menawi Rama Penemban Mas menika tasih trah ing Demak Bintara. Putrane Rama Sultan Trenggana kang Pragil. Ya wayah dalem Sultan Patah Jimboningrat Sayyidin Panetep Panatagama Kalifatullah Remuhun. Mula aku luwih wenang menawa ngratoni ing tanah Jawa. Punten dalem sewu Kang Mas. Piye, Nyai? Menawi kersa kula menika garwa dalem. Badhe caos pemut dhateng ngersa dalem. Ning menapa inggih menika tumindak ngaten menika rak mboten sae. Mboten leres. Diajeng Inci. pun Kakang Darbe Gegayuhan iki temene bakal ngluhurake marang trah ana ing Medion. Yen pun Kakang samengko bisa ngratoni ratu-ratuning tanah Jawa, kalebu sak turun-turuning Rangga Jumena ing samengko bakal nguwasani ana ing tanah Jawa. Punten dalem sewu Rama Penemban Mas. Saksampunipun ingkang abdi patih Setyapraja, kula petang menika panci leres. Leres bilih panjenengan menika ingkang kagungan hak utawi wewenang ngratoni trah utawi ras ing tanah Jawa. Lah menika panci leres. Menawi saking kersa panjenengan kados mekaten, kula namung cumadong dawuh
Nayogyani. Injih. Nah, Kula ingkang sowan Kanjeng sapa Kang Nia ing parapatan iki? Menika nak Mas Rangga Geniten Oh. kalian Sutaji. Menika nak Mas Rangga Geniten Oh. kalian Sutaji. Nak Mas Rangga Geniten sabda pangandika dalem Kanjeng. padha Basuki praptamu ing Madiun. Pikantuk pangestu dalem Kanjeng Panembahan Rangga Jumena. Pidodo swanipun Keng Abdi Rangga Geniten. Ngaturaken sugeng kunjuk Kanjeng. Ya, tak tampa gawe bombonging atiku. Injih. Sakwetara kaya Dimas Adipati Pekacangan to iki. Basuki, sowanmu ing Madiun. Ya, tak tampa mung puja hastudiku wae tumrapa marang sliramu. Nak Mas Rangga Geniten, Sabda dalem Kanjeng. kebeneran dina iki sliramu sowan. Noniki Aku bakal mundhut priksa ngenani rembug ing sekawit. inggih Mula ing kalenggan iki aku bakal mangerteni njur kepiye wusanane. keparang matur Kanjeng Panembahan. Sambet kalian ngendika dalem ing ajeng. Bot-botipun kula ngabdi panjenengan wonten ing Kadipaten Madiun. Sedaya sampun kula estokaken. Sampun kalampahan Dipati Rangga Geniten ngimpun para kadang adipati ingkang tumapak wonten ing Brangwetan. Wonten ing Surabaya, wonten ing Sampang Madura. Sedaya sampun gumulung gilik nyengkuyung anggenang dalem jumeneng wonten ing Madiun. Menawi nang dalem kirang pitados dangu kemawon dhateng Dipati Sutajaya. Ya, kepiye Ayi Dipati? Aturipun menika leresaken. Malah kepara sakmenika sedaya para adipati pesasat tempuk gelar. Sampun wonten saklebeting Madiun. Menawi mboten pitados saged kabutekaken wonten saklebeting Madiun. Ya, aku banget percaya. Nak Mas Rangga Geniten. Injih, Mula aku bakal netepi janjiku ing sekawit. Mula dina iki uga panglamarmu tak tampa. matur sembah nuwun Kanjeng Panembahan. Nunggu wayaning mangsa kala sliramu bakal ndak pahargya ning Madiun. Nanging supaya wanuh sliramu ndak parengake manjing ana ing taman, ya. Wis tak kedawuh. Pamit Kanjeng. Ya. Oh. Wasis Jaya Kusuma ta iki?
Punten dalam sewu Setya Praja menawi mboten sisip saking menika kados sowanipun Nak Mas Wasis Jaya Kesuma saking Mataram. bener. Injih. Nak Mak Wasis sugeng rawuhipun wonten ing Kadipaten Madiun. Lajeng kagungan kersa menapa panjenengan sowan wonten ing Kadipaten Madiun. Menawi wonten kaparingipun kula badhe matur piyambak wontenanipun Kanjeng Paman Panembahan Rama. Oh, injih. Rama Panembahan Mas. Sowanipun Setya Praja Nak Mas Wasis Jaya Kesuma badhe matur wonten ngersanipun Rama Panembahan. Ya, ndak pramila parengake. sumangga. Wasis Jaya Kesuma. Padha slamet tekamu ing Madiun. Awit berkah pangestunipun Paman Panembahan Rama Jumena. Boten wonten manggilangan satunggal punapa sowan kula Paman. Jawi saking menika kula ngaturaken sungkeming pamukti ugi kunjuk wontenanipun Paman. Ya, ndak tampa gawe bombonging penggalihku. Wasis, yen ndak serapat sunaring wadanamu nggambar jatining wigati. Apa praptamu ing Madiun mung kapang marang kula wong sing Madiun? Apa kautus dening Panembahan Senopati? Saderipun kula matur menawi atur kula samangke kirang dadosaken renaning penggalih Paman Panembahan kersaha kula tansah nyadya lumunturing sih wirasa panjenenganipun Paman Rama. Ya, becik matura kang terwaca. Ingkang sepisan sowan kula wonten menika tuwi kewidatanipun Paman Adipati Rangga Jumena saha sedaya kulawarsa ing Keluarga lan kulawangsa ing Madiun tansah kababar ing karaharjan. Sabanjure lajeng wigatos kula boten pikajeng kula piyambak sowan wonten ngarsa panjenengan namung kula mundi dawuh pangandikanipun Kanjeng Panembahan Senopati Mataram supados nyuwun priksa wonten ngarsanipun Paman Rangga Jumena bab apa? ingkang sawetawis Tricandra Tripesowanan menika Paman boten sowan wonten ngarsanipun negari Mataram. Perkara kuwi to. Paman tak ngendika blaga. Ora suwaning paman lan para adipati Brang Wetan. Iki pancen wis kajangka. Mula kowe bali ya. Mengko diaturke karo Panembahan Senopati. Menawa Rangga Jumena lan para adipati Brang Wetan bakal merengkang saka pranatan lan peperintahaning Mataram. Kanjeng Paman Rangga Jumena. Dados kula sak menika sampun mangertos. Boten namung paman, namung para adipati Brang Wetan menika boten sowan wonten ing Mataram. Menika sampun pidak jempol menapa? Kowe iki ndek kuping ora? Ndek kuping ora? Aku wis ngendika menawa para adipati Brang Wetan suntik deku-deku ing Mataram, Bali! Bali! Wasis. Punten dalam sewu Rama Panembahan Mas. Kepiye Setya Praja? Sedaya ingkang dipun petang
ingkang sampun gumolong dumateng sedaya para kadipating Brangwitan menika badhe kelampahan. Kasunyatan bilih prajurit Mataram sampun segelar papan sowan wonten ing Medhi. Pramila saking menika lilah dalem kula badhe mapakaken sedaya para prajurit ing Mataram kalebet Wasis Jayakusuma. Setya Praja, borong anggonmu bakal ngadepi Wasis Jayakusuma lan para Lilah dalem kula suwun. Ki Ajeng, Nggih paring dawuh Kang Mas. ayo. Lorem oleh Monggo ngomong. kula dherekaken Kang Mas. Ala-ala. Bilai tengah. Bilai. Aku wis klakon sowan ning ngarsane Paman Rangga Jumena. Nanging penggalih Paman Rangga Jumena pancen wangkot. Ora kersa tak derekke sowan ning Mataram. Ora tan wurunga iki mengko dadi derdak. Mergo aku wis pak nempani nantang paman pendopo aku ing Madiun. Mula kang saka kuwi sak wadyabala ing Mataram disiagakno. Wasis. Wasis Jayakusuma. Aku wis pangerti yen panjenengane pepatih ing Madiun. Yo gene Ya, kowe wis Praja. ngerti yen to aku pepatih saka ing Madiun. Mula saka kowe Wasis. Wanter dawuhe Rama Penembahan Mas. Kowe sak wadyabalamu supaya bali. Sing ndak antu-antu ora Rekyana Patih lan kowe Adipati Sutajaya. Sing ndak antu-antu Paman Rangga Jumena. Yen ora kena tak pringgake becik bakal kanggo bandan. Nanging Kason aku kuning mundi Mataram. dawuh. Aku tumeka ing papan kene supaya ngundurake kowe. Nek kena nganggo cara halus, yen kowe kena deman, enggal kowe bali ana ing Mataram. Ning sak balike, yen kowe ora kena deman, bisa kowe bali mung dadi kabar. Kowe dhisik. Dipati Sutajaya. Iya. Kowe ora nderek swana ning Mataram apa saka dawuhe Paman Rangga Jumena ing Madiun apa saka kersamu dhewe? Wasis Mergo Jayakusuma. akeh para adipati Wasis. Brangwetan. Apa kowe ora krungu? Yen ana ing ngarep mau Rama Penembahan Mas. Kowe ora gelem sowan ana ing Mataram. Mula saka kuwi, kowe supaya bali. Purbawasisa diparengake marang Patih Setyanagara. Kudune kowe kuwi menggalih. Kowe kudune ngerti lan ngemutake
kersa sesembahanmu Paman Rangga Jumena. Nggone ngimpun para kadang adipati ing Brangwitan kaya dene Lamongan. Apa kowe ora cetha? Anggonmu ngrungokake mau apa ora cetha? Yen to ing Medion ora bakal suwan ana ing Mataram. Mula saka kuwi. Mumpung gurung cilik babak kulitmu bali nganti temekaning pati, ayo kowe bali. Bali ya Wasis. Wasis Jayakusuma ki duta ngerak kang bakal ngerampungi gawe. Yen to aku sowan ning Mataram ora kali bandaling para adipati Lamongan, adipati Pekacangan, adipati oning Sampang. Aku bakal nampa pidana sepisan meneh Wasis. Gelem bali apa ora? Aku bali apa ora? Nyagake perjuangan. Ustaz Jaya, lewat. Ayo. Ayo, tandingmu aku Wasis. Waduh. Wasis. Piye? Peperangan iki sampai sawetara. Awet ngelingi yen iki wis wansai lisir. Lisir. Ayo. Ditutokake sesuk, Wasis. Badan lagi ana ing papan kene. Peranging satriya kuwi ora kena nglimpe. Mula aku bakal nuhani apa sing dadi pangandika. Ditenono sesuk, Wasis. Sesuk tutukake antane metane mlampet Giun. Nek kesane ketelawan. Tresnaku marang sliramu saya sange angrem bakal
ayo mas bebarengan urip Rama, monggo Kanjeng. monggo Rama. Sapa kowe? Kula Joko Prastya Kanjeng. Joko Prastya. Injih, Bocah saka ngendi? saking dusun Jagaraga. Oh, nek ngono kowe mung sawijining anak warok. Injih. Leres menika Kanjeng. Kowe wani mlebu ana keputren iki entuk palile sapa? Kula Rama nyuwun pangapunten. Sekarniti mboten atur priksa dhateng panjenengan langkung rumiyin Rama. Sekarniti. Injih kula. Bener yen to dalem keputren iki dadi panguwasamu. Ning mangerti yo Sekarniti. Yen panguwasa tunggal ana ing Maja Agung iki ana astane ramamu. Dadi sliramu ora sak genawi ya. Sliramu nganti sawijining pawongan lumebu ana ing keputren kene Sekarniti. Injih. Kula nyuwun pangapunten Sekarniti sampun lepat Rama. Prastya, Wonten katimbalan dawuh Kanjeng. yen tak wawas kowe sakloron sajak ngemurasa seneng yo marang putraku Sekarniti. Injih Kanjeng. Menawi wonten keparengipun den Ayu Sekarniti menika badhe kula pundhut. Piye? Arep kopek bojo. Injih. Prastya. Kowe kuwi aja ngimpi, aja nglindur. Nek putraku Sekarniti bakal kopek bojo, apa kowe wis mikir? Liripun dos pundi Kanjeng? Yen wong bebean kowe kudu timbang antaraning bobot, bebet lan bibit kang mangka Prastya. Kowe mung sawijining bocah desa esa-esa. Kunjuk bakal ngebek bojo marang putraku Sekarniti. Punten dalem sewu Rama. Piye genduk Sekarniti? Nalika semanten panjenengan sampun nate ngendika. Bilih katresnan menika mboten mawas derajat kalian pangkat. Sekarniti. Injih. Nek wektu dina iki aku rasa rujuk. Rama. Aku rasa rujuk nek kowe urip bebarengan karo Joko Prastya. Prastya, Wonten katimbalan dawuh. mula wektu dina iki. Aku rasudi kecondokan bocah nom-noman kaya dene kuwi. Mula saka kowe kudu lunga. Boten Kanjeng. Piye? Boten. Nuwun sewu Kanjeng.
Kok nggih mboten sebawa ngeten. Kowe iki kok ora ngerti kahanan lho, Man. Lah kula tingali jenengan niku kok kadosi nembe sungkawa nembe susah to, Ndara? Wonten menapa? Ora susah piye lho. Lah kok wonten menapa? Kowe ra iya ngerti to. Nggih. Nek ora suwe maneh aku bakal didhawuhake kelawan Paman Rangga Keniten. Lah badhe pun dhawuhaken kok susah niku dos pundi menawi kula nggih seneng kok ajeng dadi manten niku lak seneng. Seneng kuwi yen to atiku duweni rasa tresna. Nek Lah. aku ora tresna ki njur piye to, Man? Lah mangke lak nggih tresna jalanan saka kulino kula kalih bojo kula nggih waune mboten tresna. Awatane bolong nggih dadi. Kene kok watone Nipun. bolong lho kowe iki Lah, ora nggih. sembrono. Aku kudu piye? Yen to aku matur ana ngersane Kanjeng Rama mesti bakal kadukanan. Lah nggih mesti pun dugahni. Mongko kowe ra ya ngerti dhewe to. Nggih. Nek watak wantune Kanjeng Rama ki ya kaya ngono Lah kae. nggih ngoten mesti. Nek wis duka, Wah, wis to. nggih Ngono kula aku. mawon nggih wedas kok. Mula kuwi aku kudu piye to, Man? Nek ngene iki aku Nimas bingung. saya ingkang milangoni. Kok ana swara tanpa rupa, kesuarane sapa? Niku kadose calon garwa panjenengan Ndara. Paman Rangga Keniten. Nggih niku. Aku kudu piye? Lah nggih mriki mawon mangke Yen panggih mendah rasane. Aku kudu wangsulan piye, Man? Tenan aku ki ra tresno. Mboten Kurang Tenan wis to, lahir batin aku Coba ora tresno. rumiyin. Kok dicoba kaya klambi wae nganggo lah nggih dicoba. mangke lak so caket lak nggih saya tresno. Salangking Saestu to? saning saning gani. Nggih pun wadosi ingkang salah. Dene piye to wong? Lah nggih. Monggo, monggo. Monggo. Denayu. Monggo, Paman, injih kula. Yen lega pinareng ngoten napa. Monggo lenggahipun. Kula aturi pinarak. tasihku mung manut. Cek monggo, monggo. Yen mentah lejar kang mana Sampeyan mriki. Surya ratri wong ayusun kawulani Sampun to, Paman. sunadep saben dina Paman Rangga Keniten monggo lenggah. Kenayu Reto, Injih monggo lenggahipun, Paman. Injih. mbok iya panjenengan ki nglegani gawe rasa bombong jroning atiku to Dumila. Injih. Kula mangertos, Paman. Ananging menawi wekdal sak menika kula dereng saged. Mbok yo ngraeto to kowe. Injih, awit kula kalian panjenengan menika dereng dipun resmekaken anggenipun dedaupan to, Paman. Mbok sareh langkung rumiyin. Sareh piye? Benjang menawi sampun dumugi tempuking damel, kula dipun dhaupaken kalian panjenengan mesti badhe kula ladosi. Wes sawetara suwe Dumila. Injih. Nanging Bebasan wanciratri manuk durung padha ngoceh jago durung padha kluruk. Aku wis deku-deku. Kaya ngopo aku bisa sanding dedaupan marang Kang Slira. Nggih riyin. injih sareh. Oh, sareh Iya, rumiyin. Awit menika dintenipun nggih dereng pun padosi. Nganggo diitung to, Mas? Ya nggih nganggo petang ngeten. Saenipun panjenengan menika sak rembak langkung rumiyin kalian Kanjeng Rama kemawon to, Paman? Aku iki wis sarembug. Aku mancing Taman Pamardi Putri, aku wis entuk palilahe Kanjeng Panembahan Ranggajuna ya Rama panjenengan. Nggih, kula ngertos nanging wekdalipun lho, dintenipun nak dereng to. Nggih. Oh. Nggih menawi ngaten, ayo
anu matur Kanjeng Rama wae, Bu. Matur Kanjeng Rama. Ngono. Matur Kanjeng. Nggih, kersanipun menika cetha lan gamblang anggenipun badhe pun dhawuhaken. Monggo monggo Rama. Monggo. Punten dalem sewu Rama, injih kaget manah kula dene Kanjeng Rama kersa tedhak wonten ing Taman Medyun. Nyuwun papunten Rama. Kula nembe ngeripih dhateng putra dalempun Mas Rara Retnadumi. Ngene. Nak Mas Rangga Keniten lan sliramu putriku Retnadumilah. Kula Sing gedhe pangapurane, injih. mbok menawa kurang dadi renaning ati. Injih menawi ngaten kula tak wonten pengkeran rumiyin nggih Rama. Inggih anggenipun pangandikan kersanipun sekeca. Ayo kowe karo aku ning Dumilah. Kowe aja cidra marang aku. Mboten Paman, nggih monggo. Nak Mas Rangga Keniten. Injih kula Rama. Sliramu aja kuwatir. Apa ya bakal kelakon kang jeneng Gudel kok kalah karo apa pi tegese kebo kalah karo Gudele. Ngaten, injih ngaten. Dadi mesti Gudel kuwi mesti kalah karo kebon. Oh, injih. Aja kuwatir, titi mangsa kala kowe bakal kelakon duweni Retnadumilah. Sembah nuwun Rama. Ngene. Mula daya-daya aku tedhak ana ing taman. Iki ana wigati. Wigatine sambung karo kahanan Medyun. Kang wektu iki durung ana kerampunganing perang. Nah, mula muga ana palilahmu ora jeneng aku ngiwakake lan ngremehake marang para bupati Brangwetan. Liripun dos pundi to, Kanjeng? Ngene. Kanggo tambah kekuatan. Piye upama Kakang Warok Jagaraga iki tak sengkake ngaluhur minangka senopatining Medyun. Duh, Kanjeng Panembahan Rangga Jumena. Menapa panjenengan boten pitados kalian Rangga Keniten ingkang madeg senopati wonten ing Medyun? Ora jeneng aku ora percaya ki ora aku banget. Percaya rehne sliramu pancen sawijining adipati kang duweni kekuatan, duweni kadigdayan yen mung ngadepi wong-wong Mataram kuwi mesti bisa mungkasi gawe. Nanging Rama banget ngeman Keniten upama sliramu maju ning palegan cilik babak kulitmu gedhe tumekaning pralaya. Rama to kang kelangan. Menika leres aturipun Kanjeng Rama Panembahan. Menapa ngaten Ki Pati? Amargi menapa? Ingkang Rama menika badhe nimbali Warok Jagaraga. Ngaten. Menika badhe nambah kegiatan. Oh, injih. Iki panjenengan menika badhe dados putra manahipun Rama. Oh, injih. Rama Panembahan. Menawi ngendika dalem kados mekaten murih saya kuncara wonten ing Kadipaten Medyun nderek ngendika pangandal. Yah, yen ngono banget panarimaku lan lega rasaning atiku. Setyapraja lumarapo ing Desa Jagaragan. Timbalana Kakang Warok Jagaraga. Ya. Rangga Keniten. Injih kula. Ayo manjing ana ing pepungkuran. Oh, injih.
Ronggo nganu sapa kan? Noto Sudirjo. Oh, Ronggo Jumeno. Rono rene kaya kitiran. Apa ora mumet sampean kuwi, Pak? Aku ki lagi judeg, Nyi. Mumet utek. Ya judeg ya mumet. Tambah utek. Judeg. Mumet. Putek. Werna-werna ya. Mbok salah siji wae, nek judeg wae, nek mumet wae, ngono lho. Kurang rame. Mbok judeg wae. Dadi aku sing ngrungokke ya ora melu mumet ngono lho. Ngerti. Apa sebabe? Ora ngerti. Ya ora ngerti wong sampean ya durung kandha kok njur ngrasake anakmu si Joko Prasetyo. Ben ora judeg, ora mumet. Ora usah dirasake. Ya ora bisa. Aku ki wong tuwa. Sing ngarani bocah ya sapa? Bocah semono ten. Ana paribasan anak pola bapa kepradah. Joko Prasetyo ki wis dewasa. Nanging nganti seprene durung duwe pacangan. Durung rabi. Apa sampean ra kelingan? Wong sampean mbiyen kepek bojo aku ya sampean ya Joko Kasep kowe kok rasa dipikir. Kuwi iki lak mergo aku telaten. Telat sing dadi manten. Lah ya mulane ya wis ora usah dipikir abot-abot jodoh kuwi Gusti Kang Maha Agung sing maringi. Ya ora bisa. Kok njur kaya ngono kok digawe mumet judeg. Wong jejodohan kuwi perlu uga rapi. Wong tuwa kudu bisa nyamektake. Lumpuk-lumpuk. Alah, lumpuk-lumpuk. Nek ben ketemu jodone Prastya terus awake dhewe durung duwe duit kuwi ya utang. Ora apa-apa to? Pak, Bapak kali Simbok. Kene. Bapak Simbok niku dos pundi to? Kene. Ning tengah kene. Nah, dos pundi, Mbok? Kowe iki ana apa? Gek tak rasani kalawan mbokmu. Malah bali-bali lemes lesu langu ulatku. Ana perkara apa? Jane ngoten, Pak. Piye? Kula niku jane ajeng matur kalih Bapak kalih Simbok. Oh ya maturo. Nanging mbok ya aja seru-seru anake iki mengko wedi mbok ya sing saben-saben kula matur niku Bapak tansah duka mawon. Dadosipun kula nggih nek yo wedi anake kok ya piye arep matur apa? Bapak iki wancine kaya ngene. Ayo maturo. Ngeten lho Pak, jane kula niku ajeng tangglet kalih Bapak niku. Kula niku lak pun dewasa. Ya dewasa. Ngono kok ya. Jane niku kula ajeng matur nanging
Kula suwun Bapak kali Simbok ampun duka kali. Ora kok ya. Simbok ki tresno karo kowe kok njur nesu ki piye pi? Arep padha apa karo Simbok karo Bapak? Jane ngoten Bapak kali Simbok. Sejatosipun kula menika sampun gadah wanita ingkang kula tresnani. Yo. Wis di pacangan. Wis di calon bojo. Pun. Ya. Sampun. Nah, kuwi. Banjur wanita sapa? Ya paling Canjogoragan kene kuwi kok. Nanging gegandeling ngeten lho Pak. atimu. Kula tak matur kalih Bapak. Sejatosipun wanita ingkang kula tresnani menika Den Ayu Karniti, Pak. Dan Ayu Karniti. Nggih. Den Ayu Karniti. Baleni sapa? Nggih, Mbok. Den Ayu Karniti. Putrane Kanjeng Bupati Mojo Agung menika lho, Pak. Pinter kowe. Apa ora ana wanita liya? Nek sing Ora ana wadon liya. Sarujuk to, Mbok? Iya. Bapak ora sarujuk. Dos pundi to, Pak? Bapak ora matuk. Sepisan. Awake dhewe iki mung warok sing uripe tansah kecingkrangan. Ora timbang yen awake dhewe iki dadi pesane. Alah, Pak. Saiki wong anake dhewe seneng. Malah nek anake dhewe kuwi dadi mantu bupati, awake dhewe iki uripe bakal muncul. Bapak niku dos pundi to, Pak? Nomor loro. Adipati Mojo Agung. Kuwi antek tetara. Sutik ora sudi. Perkara kuwi aja dikatut-katutke, perkara kuwi kuwi perkarane negara. Iki katresnane awake anake dhewe kok njur. Ora iso. Sampe ki ora nggugu karepe dhewe to. Kok ya kaya ngono senenge nggugu karepe dhewe lho. Ono apa? Iki urusane ya. Aku Simbok sarujuk. Nggih, Mbok. ora perlu Ora apa-apa. Lho, aku ning kene iki teges ya perkaraku. Mergo dirungokke tangga ki ya ora apik to, Kang. Iki Perkarane iki apa? Kok kaya pasar wae. Ngeten lho, Mbok. Piye? Kula niku lak sampun dewasa to. Iya. Gegandengan kula sampun dewasa, kula niku ajeng kepengin ndek bojo. Ah, bener. Nanging bapak niku mboten pareng. Niku kinten-kinten pripun, Wo? Kang. Anakmu pengen bojo. Kok kowe ora setuju ki piye to? perkara pengen bojo aku matuk, aku sarujuk. Ning dudu putra dalem adipati saka Mojo Agung. Aku sutik. Sing dikarepke anakmu kepengin bojo putra bupati. Loh, ateges anakmu ki pinter. Tegese yen to kelakon dadi mantune bupati. Ateges bakal munggahake derajat. Bakal mulyake uripe awake dhewe ora kaya ngene terus. Kanwun. Kanwun. Monggo, Den. Iji. Kok kados rame sanget. Nembe wonten pirembagan ingkang langkung wigatos menapa Kakang? Boten. Menika namung gegojekan Demak. Oh, ngaten. Ngaturaken sugeng rawuh Kipatih. Nggih. Pangestunipun Kakang Jogorogo. Inggih. Sowan kula mboten mangga alangan setunggal menapa. Semantun ugi Kakang Jogorogo rak injih paringan kawilujengan to. Awit saking pangestu dalem kados ingkang panjenengan pirsani sehat. Oh, injih.
Menika ngaten Kakang Jagaraga. Inggih. Sowan kula wonten Kados kersanipun pundi? Kakang Jagaraga menika Nggih. panji wonten wigatos. Wigatosipun kados pundi? Kok janur gunung panjenengan rawuh wonten Inggih. dusun Namun- Jagaragan mriki. Ampun ndadosaken kagetipun Kakang Jagaraga. Inggih. Mengaten Kakang Jagaraga. Kados pundi? Estunipun kula sowan wonten ngersanipun Kakang Warok Jagaraga menika rak dipun utus kalian Rama Panembahan Mas ing Medion. Saking Kanjeng Adipati Medion. Inggih. Wosipun Bilih wekdal menika Kakang Warok Jagaraga katimbalan sowan wonten ngersanipun Kanjeng Panembahan Rangga Jumna inggih Kanjeng Panembahan Rangga Mak. Wah, Suwan. nek iki cetha, Kang. Mesti ana apa apane Ning nek sampean ora sampeyan nduwe kok luputan to, Pak? ditimbali. tegese aku luput ini. Oh, mbok menawa ngono, mesti oleh paukuman sampeyan, Kang. Mbok kakangmu ki direwang-rewangi aja kok Lho, ngono. wong Ndara Bupati iki saben-saben ana kawula sing tumindak ora bener, wah mesti ditimbali, Kang. Ning sampean duwe klubutan ora, Pak? Dieling-eling. Dieling-eling. Luput apa, Kang? Hah? Mesti seco bekti ki aku. Nah, perkawis mangke panjenengan kaanggep lepat lan botenipun menika kula kiyambak boten mangertos. Pramila saking menika Kakang Warok, Nggih. sowanipun panjenengan wonten ing Kadipaten Medion. Tentu kemawon ingkang sak mangke mesti dados mulyanipun panjenengan sak keluarga Kakang. Wis pokoke sampean nderek suwan wae wis mengko yen umpamane dianggap luput ya nyun pangapura ngono. Wis. Heeh, heeh. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Menawi ngaten kula sagah sowan. Menawi ngaten kula tak ngurmi lampah. Joko Prasetyo. Nyuwun Bapak kula tulung titip bojo kula nggih, Ndara. Monggo. Kula riyen iki Kakang. Sing hati-hati ya, Pak. Sing hati-hati. Pak Yumu dikancani. Yo, wis aja was lan sumelang perkara ngomah. Mengko Mbak Yu aku sing jaga. Tetep nenuwun marang Gusti Kang Hakarya Jagat, aku rapopo. Yo, muga-muga sowanmu bisa dadekake mukti lan wibawa ora bakal antuk pidana, Kang. Oh, tak Sing tunggu ya, hati-hati, Pak. Kang. Ayo, Joko. Dikancani bapakmu. Nggih, Bok. Sing hati, kowe wis dikancani bapakmu ya, hati-hati ya. Heeh, hati-hati. Setya Praja Kula sakwise ngadhep kanthi Basuki. inggih Sambung ing sekawit sliramu ndak dawuh ing Jagaragan. Terus Purwa Madya wusanane kepiye? inggih nampi pangestunipun Rama Panembahan Mas. Heeh. Sowan kula wonten ing Jagaragan estu boten wonten alangan setunggal menapa.
malah sampun kepanggih kalian Kakang Warok Jogorogo. Oh, wis ketemu. Injih. Terus piye Kakang Warok Injih. Jogorogo? Sekawit kados ngendika panjenengan dalem bilih Kakang Warok Jogorogo badhe dipun kersakaken wonten ing Kabupaten Madiun. Menika sampun kula kanthi wonten sak jawining pendapi. Ya, aku mung nelakake gedhening panuwun lan panarima. Nyai, Inci paring dawuh Kang Mas. ngene, Inci kados pundi? ya senadyan aku lan sliramu nggoning arak netepi darmaning wong tuwa. Oh, Iki jek sawetara. Nah, mula ora ana alane yen aku lan sliramu ya padha ngenam-nam, angrerantam supaya tekaning dada kuwi ora nguji wani rak ngono. Besok tekan Dauping putrimu Retno Dumilah kelawan Nak Mas Ronggo Keniten. Iki kudu dibahargya sing gedhe. Menika lak toto-toto mboten ngeciwake ngaten to Kang Mas. Kaya ngono. Inci. Mengko perkara uba rampe sak kabehane kuwi ndak bodhokake karo sliramu. Ning ya aja nguci wani. Mboten Kang Mas. Yen ana sawiji kang ora tumata, kek dadi ling seming. Inci sedaya ngendikanipun Kang Mas, kula estokaken dados boten ngecewaken anggenipun Daupun Retno Dumilah menika Kang Mas. Oh, kene Kakang Warok Jogorogo. Kakang Warok Jogorogo. Bareng dawuh Kanjengi Padha becik ngadepmu ing Madiun. awit saking pangestu dalem Basuki Widodo sowan kula. Namung kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Kanjengi. Yah, banget. Panarimaku mung pangestuku wae tampan ana. Injih. Terus nom-noman iki sapa Kakang Warok Jogorogo? Menika anak kula pun Joko Prasetyo. Oh, kuwi anak. Injih. Ah ngene Kakang Warok. Mula dina iki Kakang Warok Jogorogo tak kersakake ngadep. Injih. Mula ana wigati. Rehning Kadipaten Madiun iki mbutuhake tambahing kekuatan. Injih. Upama dadi cocoging atimu. Kuwi kang ndak kersakake upamane orane aku ora bisa meksa Kakang Warok Jogorogo. Injih. Mboten ateges kula pun Warok Jogorogo nduwa kersanipun Kanjengi. Namung menapa trep menawi kula Kanjengi. Kakang Warok Jogorogo, ndak wawas awakmu kang kuat menawa nyena pateni lumawan Mataram bisa tak ndelaki. Mula kowe arep darbe panyuwun apa bakal tak pinangkani. Injih. Menawi pancen menika ingkang Kanjengi kersakaken kula namung sendika. Ananging kula gadah panyuwun. Panyuwunmu apa? Matur wae. Menawi yo tak matur. Alon-alon yo. Menawi Kanjengi saged ndhawuhaken anak kula pun Joko Prasetyo kalian putri dalem wonten ing Maja Agung nuninjih Sekarniti kula sagah pinangkani menapa ingkang dados dawuh Kanjengi.
putrane Bupati Nata Sudirja ngono to. Leres. Tumrap aku perkara kang gampang. Mesti kelakone Joko Prasetyo dhaup kelawan Sekarniti. Injih. Merga Bupati Nata Sudirja ora nayogyani to yen arep dipek Joko Prasetyo ngono. Leres. Yah. Setyo Praja Dawuh. Timbalono Bupati Nata Oh, Sudirja. iya. Lan Sekarniti yo. Nggih. Nyuwun tambahi pangestu. Nggih. Nyuwun tambahi pangestu. Kula ingkang sowan jeung Panembahan. Gini. Nata Sudirja. Paring pangandika Kanjeng. Kaget seliramu ndak timbali. Rumaos kaget manah kula ing sekawit ngersa dalem sampun sawetawis wekdal mboten nate nimbali dhateng kula Kanjeng. Mula sira tak kersakake ngadhep mula pancen ana wigati. Wigatine ora liya. Rening sambung kelawan kapribadenku. Mestine Kakang Nata Sudirja ngerti to yen aku mung kagungan putra sajuga putri. Rak yen ana ing taman ki sepi merga mung ijen tanpa rowang. Nah, upama yogiamu Sekarniti kita angkat utawa tak kersakake dadi putra angkatku piye? Sembah nuwun Kanjeng Panembahan menawi ngersa dalem kersa mundhut putra angkat pun anak kula Genduk Sekarniti wonten ngarsa sampeyan dalem Kanjeng. Lajeng piwales menapa Kanjeng? Ingkang kedah kula abdekaken tumrap Kadipaten Medion Kanjeng. Nata Sudirja. Paring pangandika. Sing kudu aweh lan suka ganjaran iki Rangga Jumena. Mula upama Nata Sudirja darbe panyuwun apa mesti bakal tak pinangkani. Kanjeng. Menawi saking manah kula menika mboten nggadahi raos pepinginan. Namung saugeripun nandhale menika anggenipun ngakeni dhateng anak kula pun Sekarniti. Kados dene putra piyambak kula sampun bingah sanget Kanjeng. Tenan, saestu lega lila. Injih. Ora ganjel jroning ati. Preksa Praja. Injih kula. Sliramu nekseni. Injih. Wiwit dina iki Sekarniti putraku. Injih. Kula nekseni. Injih raos sing manah kula bingah Kang Mas. Seneng ya? Injih menawi kagungan putra ingkang luwih sulistya ing warni. Jambe sinigar. Injih sinten nata ingkang boten bingah? Lah injih to Kang Mas? Nata Sudirja. Paring dawuh Kanjeng. Mula purba iki ana ing astaku. Mula ananing Sekarniti iki wis dadi tanggung jawabku. Mula ngene. Ya dina iki uga Sekarniti ndak pacangake lan ndak dhawuhake kelawan Joko Prasetyo. Nuwun sewu Kanjeng.
punapa mboten klentu pamireng kula Kanjeng. Jalaran anak kula Sekarniti menika kula ingkang gula wentah. Wiwit alit hingga dewasa menika lak kula to Kanjeng. Ingkang sakmestinipun kula ingkang jodohaken anak kula Sekarniti kalian Joko Prastyo dede panjenengan Kanjeng. Nata Sudirja. Ih, kados pundi? Apa kowe lali? Apa kang dingendikake Rama Penemban Mas kang nembe iki wae? Yen to anakmu Sekarniti saiki wis dipundhut putra marang panjenengane Rama Penemban Mas. Dadi sing dikersakake Rama Penemban Mas kuwi uga wis duweni hak lan wewenang. Oh, nggih. Nek ngono sampun cetha. Sampun cetha bilih Kanjeng Penemban Rangga Jumuna menika saged kawastanan. Esuk dele sore tempe pangandikanipun. Mboten saged pun ugemi dhateng kawula sanes. Mila wiwit sapunika gina menapa kula deku-deku wonten dawanipun. Sampun. Kados pundi menika Rama Penemban Mas? Setyapraja. Injih. Perkara lungane Nata Sudirja. Ora perlu kok kuwatirake. Nanging menapa menika Nata Sudirja anggenipun kesah menika mboten bebayani sanget. Ingkang kula kuwatosaken menawi ambakipun menika lumebet wonten ing Mataram. Setyapraja. Injih. Upamane kaya kang kok aturake. Nanging Medyun uga isih ndek kekuatan. Kakang Warok Jagaraga. Kakang Warok Jagaraga. Paring dawuh. Mula wiwit dina iki uga sliramu ndak wisuda minangka Senopati Medyun lumawan Mataram. Matur sembah nuwun. Meneng ngaten nyun lilah dalem kula ingkang badhe nungko lan ngrampungaken. Ya. Ndak lilani sing praitno ngati-ati. Setyapraja. Injih kula. Pisuanan wis ndak anggap cukup. Injih. Mula aja kami tegan. Sliramu ndak dawuhi supaya memanuhi lakune Kakang Warok Jagaraga. Injih. Yen jroning ngadeping prajurit Mataram Kakang Warok Jagaraga kuwalan. Kabeh para prajurit didhawuhi sabiyan. Lho nggih, lilah dalem kula suwun badhe nglawat lampahipun Warok Jagaraga. Ya. Injih Kang Mas monggo. Pun Pak. Swamandaraku. Iya kepingin. Menapa sampun wonten pawartos anggenipun kula utusan kadang kula Dimas Wasis Jayakusuma nak yenaken wonten ing Kadipaten Medyun Waja. Iya.
Sawetara urung ana pekabaran. Coba diseranti luwih dhisik. Kula ingkang sowan Kanjeng Panembahan kabeh Senopati mau bisa ngerti sing sak tenane. Menawi mboten klentu menika kados Nata Sudirja Waja. Iya, iya. Coba kula aturi murba Waja. Iya. Kanjeng Dipati Nata Sudirja. Nuwun paring pangandika Ki Mandaraka. Sowan menyang Mataram kagungan kersa apa? Saderengipun kula munjuk langkung rumiyin kula ngaturaken sembah bekti mugi konjuk wonten ngarsa sampeyan dalem Kanjeng Panembahan Senopati So Ki Mandaraka. Iya, iya tak tampa tiba padha-padha. Yektosipun kula sowan wonten ngarsa dalem Kanjeng Panembahan Senopati menika awit sakit raosing manah kula karana saking patrap lan tumindakipun Ki Panembahan Rangga Jumena wonten ing Medion. Kanjeng Panembahan mila menawi wonten lilah dalem pun Nata Sudirja kepengin suwita wonten ngarsa sampeyan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Nata Sudirja. Nggih. Apa sira ora kleru nggone matur nang ngarsane ingsun? Sira iku kapirang para bupati Brangwetan ingkang mrengkang dhateng pranatan ing Mataram. Upamakne sira iku klebu satru Jaya dalem ing Mataram. Wajuru. Iya kepikir. Perkawisipun sampun cetha. Tetela Bupati Brangwetan ingkang dipun tindhi Paman Dipati Rangga Jumena saestu badhe gegempil kawibawan kula. Sampun wa. Sak menika ngaten kemawon. Samektaken prajurit sak cekapipun badhe kula gecak piyambak Medion. Mengko dhisik. Sabar. Waduh. Sareh mengko dimen pekoleh. Kula menika Ratu Mataram, Waja. Iya, aku percaya. Sinten ingkang boten kebranan penggalihipun. Kula rumas dipun wadonaken dening para bupati Brangwetan klebet Nata Sudirja. Ger jebeng. Kowe sawijining ratu. Aja banjur kesusu mengko mendak kesluru. Menapa Wajura mertani menika kirang pitados dhateng Senopati Ngalaga Mataram? Iya, aku percaya. Wiwit tasih timur, kula menika sampun madhe tombak abenajeng kaliyan Dipati Jipang Panulan. Iya, iya, iya. Menapa badhe kelampah Rangga Jumena bodho kalani kaliyan Mataram Wajura? Iya. Nanging Nata Sudirja anggone sowan ning ngersamu. Ndak sawang. Katon tulus penggalihe. Nyata-nyata yen dheweke wis uwal saka golonganing wong-wong ing Brangwetan. Nata Sudirja, Paring pangandika Kanjeng. yen pancen bener aturira ing ngarep. Inggih. Yen to sliramu kepengin nyawiji maring Mataram, ingsun butuh darma bektinira. Sira saguh? Sagah Kanjeng. Wiwit dina iki Nata Sudirja ingsun wisuda dadi senopati ing Mataram. Pethukna senopati ing Medion. Lilah dalem kula suwun Kanjeng. Sampun. Nah, Swamandara. iya. Sampun ngantos pegat ing kaprayitna. Iya. Cobi dipun awat-awati kados pundi? Iya. Nata Durjana ing sak Iya. Tak memanuki
sing supayane aku ngerti sak tenane nata Sudirjo iku mau. Ya, aku nyuwun pamit. Monggo-monggo ngatos-atos. Ya. Ayo, Ronggo Jumeno lan Mawa Medyon. Jebul piye? Warok Jogorogo Senopati Medyon. Semono go aku. Aku Nata Sudirjo minangka senopati ing Mataram. Mula saka wektu dina iki ditemtokake. Aku apa kowe sing unggul nyuda nang papan kene? Ayo. Nalika semono kowe ora nayogyani yen anakmu jejodohan kalawan anakku Warok Jogoro. Bener. Mula mergo saka katetepan dalem Kanjeng Penembahan Ronggo Jumeno. Aku rasa rujuk yen to anakku Sekarniti didhawuhake dening anakmu. Tak anggap kowe wangkal Nata Sudirjo. Karepmu. Ayo. Aku kang bakal ngadepi lan ngrampungake. Iya, heeh. Ora ndak tamengi gigiring tak tamengi dodo. Ditemtokke ana papan kene. Ora usah. Kakean. Iya. Aku ora seneng adu otot. Iya, tanpa ono piandel. Rama! Bapak! Rama! Bapak! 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 Rama! Terus pundi bapak meniku? Rama! Rama! Cukup Prasetyo. Bapak! Bapak, nurusi bapak. Anakku kang bagus dhewe. Bapak. Bapak. Bapak njaluk pamit. Bapak. Sing rukun anggone bebrayan. Bapak. Genduk Sekarniti. Kalawan Genduk Sekarniti.